Sasmita ingkang kula tampi dening pangarsanipun paragian Gung Bapa Sutiman Ibu Suparami SPDSD. Mapanipun wonten ing padukuhan Kunorejo RT sekawan RW kalih Jetis Sukoharjo Makmur. Bilih panjenengan Bapa Suyono Marmo Mulyono sekalian Ibu Bibit ingkang wingking saking wengkon tangkisan RT kalih RW Songo Tawang Sari Sukoharjo. Sawetawis sampun keparang prampa wonten sungapaning Budriyasa dalem gung paragian Bapa Sutiman sekalian Ibu. Awit saking punika katur para among rawuh kagung sumawana putri mugi sawiga hamarnata nut rakiting papan miwah nut rakiting geng tata cara. Anggenipun ing sawetawis nampi garwanipun keluarga ageng Bapa Suyono Marama Mulyono sekalian Ibu saged katampi kanthi prayogi lulus rareja wilujeng niskala ingkang salajengipun katur panjenengan keluarga ageng kula warga ageng pangombyong Bapa Suyono Marama Mulyono sekalian Ibu mbok bilih sampun kepareng satata rampit ing resam kawisipun mugi daya-daya manjing ing sasana paragian gung. Katon ingkang piniji kepareng ngajarane menggah rawuhipun keluarga ageng pangombyong Bapa Suyono Marama Mulyono Ibu Bibit kula semanggaken mugi kepareng daya-daya manjing ing sasana paragian tapak ginayatan lampah-lampahipun gung tata upacara paragian kinurmatan saking para kadang campur sari El Ajabanes mugi hamba waldo ungling lancaran udan mas sawetawis semangga.
Sasampunipun sawetawis para panakaripun menapa dene pendherekipun Bapak Suyana Marama Mulyana Ibu Bibit miwah sinedhan rawuh kagung Semana Putri satata lenggah wonten madyaning sukabargyan kawengku panjenengan Bapak Sutiman Ibu Suparami SPD SD tumuli doyo-doyo lampah-lampahipun bargian ingkang kawengku Bapak Sutiman Sarimbit ingkang arsa kepareng hambandul kramekaken kangat mojo pawestrinipun Rara Ayu Mutiara Dewi Prasetyawati SWT ingkang kepareng arsa dhap kaliyan Bagus Titen Setya Mulyana putra kagung Bapak Suyana Marama Mulyana Sarimbit humiring ungeling ladrang santi mulya sawetawis saking para kadang-kadang Campurasari Ela kewareng kula maosaken rantamanipun menggah lampahipun bargian kalanggan menika sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Linambaran pepayung puji rahayu miwah ngagengaken asma dalem Gusti ingkang purbing jagat. Mugi karahayun katentreman minggahipun kabagas warasan tansah sinanding sagung dumadi nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para pinisepuh sesepuh ingkang sinuyut miwah sinengkeman para putra wayah ingkang kula bedeni pangemban-pangembating truju pangarsa negari ingkang kinarya songsong agung para kawula dasih kasuasih ingkang saestu nengenaken ingrih sawiring jejeking adil ingkang satuhu kinurmatan sumarambahipun sindana rawuh kagung sumawana putri mirunggan katur panjenengan Bapak Suyana Marama Mulyana sekalianipun miwah para pangambyangipun jangkep ingkang winengku ing pakurmatan para kadang-kadang kula sutresna pametrining budaya Campursari LA Javanes ingkang winengku ing Sukarahayu mandhapipun para kadang-kadang kula werda tumarana miwah tumarone ingkang pinangka sekaring negari Nuswantara ingkang sampun kepareng hanjilma Pancasila ingkang kula tresnani sedaya lepat mugi diagung ing pangaksama karana sawetawis panjenengan sedaya para tamu katemben satata lenggah kula kepareng suwan kapara ngadeg njejero wonten ngarsa panjenengan sedaya mboten nama kula ngungkuraken saking raos pakurmatan panjenengan sedaya para rawuh nuhuni dawuh paminta pepakonipun Bapak Sutiman Ibu Suparmi SBDSD ingkang ditiwanci kalenggan menika nampi mangka darmaning sepuh trana hambandul karamekaken kangat mojo pawestrinipun Rara Ayu Mutiara Dewi Prasetyawati SPD ingkang nut jantraning pepesrening Gusti ingkang Maha Agung
kepareng arsa dhawuh kaliyan Sang Bagus Titen Setya Mulyana putra kakung Bapa Suyana Marama Mulyana Ibu Bibit ingkang tebih saking Tanggisan Tawangsari Sukareja. Para rawuh monggo purwakane ngatur kula sumangga nuwun boten ketang sakeplasing paningal sesarengan ngunjukaken araos panuwun syukur dhateng arsa dalem Gusti ingkang Maha Agung. Awit sedaya kanugrahan ingkang sampun kula panjenengan sedaya tampi kanthi titik wonten kalenggahan menika saged makempal silaturahim manunggil raos wonten wisma baregyan kawengku Bapa Setiman sekaliyan Ibu kanthi kebake kawilujeng. Para rawuh kagem Sumana Putri ingkang binenggu sagunging pakurmatan. Murih boten tumangsuh menggah tata rakiting gumelaring baregyan kawengku Bapa Setiman Ibu Suparmi sawetawis kula waosaken rantaminipun keng tata cara ingkang kados rinancang miwah rinakit dening pangarsanipun baregyan minggahipun keluarga ageng Bapa Setiman Ibu Suparmi SPD sepisan sesampunipun kepareng nampi rawuhipun para tamu kagem Sumana Putri nulinjih binuka perwakaning tata cara sawanipun pinenganten pawestri saking sasana pambusanan tumuli kakandhe lumarep bring sasana baregyan katanem munggo ing dampar kencana purya purna tumuli kepareng nampi sawanipun pinenganten kagem Sang Bagus Titen Setya Mulyana saking wisma palarmanipun kakandhe lumarep bring sasana baregyan kandhek sawetawis kaadanan lampahipun tata cara pangandika pasrahipun pinenganten kakung saha upakarti monggo jangkep ingkang palakrami purna tinampi kanthi suka dinging penggalih saking keluarga ageng Bapa Setiman paripurnanipun tata cara pasrah panampi dawuh panggihipun pinenganten sarimbit perangan tata cara ingkang angka gasal waosan doa sesampunipun panggih temanten sarimbit kalajengaken lepas bujang kalajengaken sungkem bektinipun pinenganten sekalian dhateng Rama mewah ingkang Ibu kalajengaken sawetawis badhe atur swagata beksan sawetawis paripurna kaadanan tata cara nuninggih kamprahipun ingkang sinebat pambagi harja ambalan mangka pangejuanteng atur panuwun sesampunipun kepareng purna tumuli kalajengaken poto pinilih saking sepisan saking keluarga pinenganten kakung paripurna bebilih mangki wonten sabdutama bebilih ing samangki purna kalajengaken putra berkahan saking keluarga pinenganten pawestri para tamu suka cecala miwah unjuk-uning kebahagiaan kalenggahan menika sampun kepareng dong kapurna bebilih risang temanten sarimbit sampun kakanthi saking palengganipun kajumenengaken wonten sungapaning Badriyasa dalem gung baregyan ingkang jinijran Rama Ibu dalah para amung rawuh kagem Sumana Putri pratandha yukti baregyan kalenggahan menika sampun kepareng purna wekasan para tamu ngaturaken wilujeng pinarak kanthi mirunggan linambaran pandonga pangestu mugi tansah rina jenggot wateng pinenganten sarimbit mewah lampahipun baregyan wiwitan ngantos wekasan mugi tansah manggih rahayu wilujeng niskala nuwun.
Sesampunipun pun tininggalan saking watara tinimbanging deduga sedaya kadrang krida dharma ingkang hajeng kuyung lampahipun parigyan kawengku Bapak Setiman sekalian Ibu inggih sampun kapareng sawiking diri syaga ingkati monggo purwakan ingkang tata cara parigyan kawengku panjenengan Bapak Setiman Sarimbit Garwo krana kepareng nampi suwanipun pun pinanganten putri Rara Ayu Mutiara Dewi Prasetyawati SWT ibu dene ingkang kepareng piniji hanganti pinanganten putri ninggih panjenengan setunggal Ibu Christine SPD kalih Ibu Sri Suparyani SPD kula sumanggaken katur panjenengan Ibu Christine miwah Ibu Sri Suparyani SPD mugi kepareng tindak ing panti pambusananipun pinanganten putri Giyu kakanthi lon-lonan manjing ing sasana bargian dene ing samangke kepareng sowanipun pinanganten putri Rara Ayu Mutiara Dewi Prasetyawati SPD kepareng jinujukan lampah saking kadang kula saking Sanggar Rias Ki Sanggar Seni Mas Suryon Mbak Ayu wareh kula sumanggaaken saweging diri senggati nyanggul jejeban luhur ingkang kepareng piniji sepisan malih sepisan malih katur panjenengan Ibu Christine SPD miwah Ibu Sri Suparyani kabantu panjenengan Ibu Ganit saking Sanggar Rias LA mugi kepareng hamernata amrenah-mernahaken mengkah kepareng swanipun pinanganten kakung Nun Sewu temanten putri saking sasana busana tumuli katanam munggo ing dampar kencana para tamu sepisan malih nyuwun tambahing pandonga pangestu murih suwanipun pinanganten pawestri manggih rahayu lujeng liskala lahing kana ta wau sinig gegantiya kang winursita ing kawi samala us wantara lama sang Jayu Mutiara Dewi Prasetyawati SPD mapan ing sasana busana ya wis tutuk mantuk kepaes pangrenggane denira ngagem busana wisuda jangkep cara pinanganten dasar wanudya sulistya ing warni senasapan busana di binurian ing wangi konges ngambar-ambar gandan ingkang sekar tejo candrani Sritelon pasewakan murwakani lakas wakasing panyandra sinaosa kantah titahing Gusti ingkang kasongan ing angkasa sinangga ing bumi pratewi kahabit samudra laya tur samiya kantah ingkang hanggana raos ora kaya swasana mangken suka panjenengan Bapak Setiman Ibu Suparmi SDS sasana bargian ingkang kagelar bawera bebasan jembare kang tanpa pagut kursi tamu ingkang sampun tinata diri-diri ingkang sami kepareng rawuh mawarna-warna mawarni-warni busanane lamun kaladu ing panyandra panyayah sekar setaman panjrah candrane dasare madyaning suka pargyan kagelar panjenengan Bapak Sutiman
kakang sekalian ibu kapurwakan krana kepareng sawanipun pinenganten pawestri pun Sang Jahayu Mutiara Dewi Prasetyawanti SPD kang samono wis tutuk mantuk pepaes pangrenggane denira ngagem busana wisuda jangkep cara pinenganten gagrag Surakarta adene karata samono ana gandha arum kang angambar-ambar jroning pasamuwan saya nambahi rasa suka tresna kang sejati madyaning suka paregyan lah menika ta kang anyar katon kang kapindho garawaning Narpati Nata saking Mandrawa abyar mobyar pating galep jarep panting pancurat punang busanane lamun cinandra panyayah lintang uluh kang nedeng handedari ing wanci dalu candrane lolonan neno lumampah lolonan manjing ing sasana paregyan samono sinten kang mandhegani pinangka cucuk ing lampah saking panjenengan nuninjih Sang Jahayu Rara Mutiara Dewi Prasetyawanti SPD samono lah menika tengkang kaparagan panjenengan Mbak Warih dasar wanodya kang sulistya ing warni eling-eling wiwit dimara hingga dewasa tansah ginulang ginunggung ing reh kautamen lama ngenya mangersani lampahipun Sang Jahayu kumlawe kang astane ya tumapak ing pada anut wirama gending kang ngapiyarsa saya imbuh hamrebawani sampecak manoleh pangiring ing estining balih anggennya kepareng minangka pangarsanipun pinenganten pawestri ingkang pinetados nganti pinenganten pawestri bisa kasembadan lulus raja wilujeng niskawa sawurinipun lah menika ta ingkang sinebat patah sakembaran bebasan dereng tedas anggigit suruh parandene sampun rumagang ngentasi karya mboten mimbuhi saru nanging malah mimbuhi asri madyaning paharegyan sapa tambuh sapa weruh lah menika warnaning risang pinenganten Putri Mutiara Dewi Prasetyawati ingkang kakanthi panjenengan Ibu Kristin SPD miwah Ibu Sri Suparayani SPD ingkang kadherekaken miwah kajamangan Ibu Pangrengga Ibu Ganit saking Sanggar Tata Rias LA Javanes saya caket ing sasana uri ingkang estining penggalih Sang Jahayu nyuwun tambahing pandonga pangestu kang para rawuh sedaya ingkang kepareng hangestreni barjan kawengku panjenengan Bapak Sutiman Ibu Suparmi SPD anggenipun lelumbaning madyaning bebrayan agung mudi tansah sinangkung ing kamulyan sembada kang sinedya jumbo ingkang sami ginayuh ngantos dumugi gisi ing panuju sinigek gantiya kang cinarita saya caket ing sasana singangsana sigra ginelak laju lampahe kalenggahaken wonten ing sasana kanggo pinanci mangkono sigeging kanang panyadra
Rahayu wilujeng niskala widagda wiyoga kepareng suwanipun pinenganten pawestri Rara Ayu Mutiara Dewi Prastiawanti SWT samono sampun kepareng nggih lenggah anggono raras wonten sasana manggon suka nggih sasana bargyan kawengku panjenengan Bapa Sutiman sekalian Ibu para rawuh kagem sumawana putri lamun katingalan Sang Dihayu semuku jiwa jroning penggalih awit kepareng angrantu jejaga tumarana ingkang minangka ganti landing nata kepareng nambi sowanipun pun Bagus Titen Setya Mulyana ingkang kadherekaken panjenengan Bapa Suyana Marma Mulyana sekalian Ibu menapa dene para keluarga agengipun mugi kepareng daya-daya manjing ing sasana bargian mugi Sang Bagus Titen Setya Mulyana kakanthi lon-lonan lumarap madyaning bargian tumuli ing samangke kandhek sawetawis kaadanan keng tata cara wedharing pangandika sampala pasrahipun pinenganten kagung saha pasrah upakarti mangka jangkemping keng palakrami sepisan malih katurut ingkang pinangka pangarsanipun lampah saking panjenengan Bapa Suyana Marma Mulyana Ibu Bibit murih rancak gangsar lampahipun keng tata cara kula sumanggaaken humring ladrang wilujeng larasipun pelok barang kula sumanggaaken mugi tepadan kakung kandhek sawetawis mugi kandhek sawetawis wonten ing sasana kang kepareng pinaji tumuli kaadanan ing tata cara wedharing pangandika sapala pasrah saking kulawarga ageng Bapa Suyana Marma Mulyana Ibu Bibit
Awit saking menika inggih pinangka parangarsanipun lampah saking panjenengan Bapa Suyana Marma Mulyana Tanulyan ingkang winengku sagunging pakurmatan Bapa Rusman wonten ingkang kepareng nampi wedharing pangandika ingkang samangke bareng badhe kawahyu nuninji panjenengan Bapa Haji Sugiono ingkang kajajaran kapiring wingking Bapa Slamet miwah Bapa Suparno sepisan malih katur panjenengan Bapa Rusman bilih sampun rampit santata ngreh sambukawisipun ugi katur panjenengan Bapa Haji Sugiono ugi Bapa Slamet miwah Bapa Suparno mugia kepareng jumeneng abenajeng ing bilih sampun satata ngreh sambukawisipun sasana suasana minggahipun panyambunging para kepareng kula aturaken sawetahipun. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun amit pasang paliman tabi. Ila dina sinabetna ing laduni. Tinebena ing tolak sari dumawahing tawang-tawang mugi linepatna mring sikut ndaning Gusti Kang Maha Suci. Nuwun kanja dumateng pangarsanipun para penisbu. Sepuh ingkang nganggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu pantos kinabekten. Para pangemban pangbating praja satriyaning negari mangka pandhaming kawedasih ingkang satuhu pantes pinundi. Para asis, para pinter, para sarajana sejananing budi kang wis wenang nampi wahyuning kastapan. Ninggih brayat agung paraya wirayata paraya wiratamtama para purnaya brojo ingkang satuhu mambek aluring tarmu. Para alim, para ulama ingkang rinten pantaraning dalu tansah nengaken piwulang suci. Monggo wanuntun dumateng kiblating panembah ingkang satuhu aluring budi. Sanakadang mitra pitepangan ingkang tuhu pantos tampi pakurmat alameberipun dumateng anunging padukuhan. Amudha talasan mudi ingkang sanget junjung inggil raos ing reh tata krami ingkang pantos kita tresnani lan patut kita banggaken. Nggih maliki kunjuk dumateng ingkang kinurmatan panjenenganipun Bapak Setiman sekalian Ibu Suparmi SPD SD. Monggo jering kadang pisan ingkang satuhu kawula hormati. Nuwun inggih sewu cumadong lumenturing si pangapunten awit kawula sumalonong cumantaka. Nyegek ingkang dados kamardikan jingandika sawetawis ingkang kalanipun nembe skica imbal wacana sabda raos. Mradapa awit saking keparengipun Bapa Suyana Marma Mulyana sekalian Ibu Bibit. Kawula sinarya ambuka menggah kerawanipun kadang kula sepuh Bapa Suyana Marma Mulyana sekalian Ibu Bibit talasan para gunawangsa. Namung saderengipun kathah-kathah kawula munjuk atur wonten ngarsa jingandika sagung para tamu kakung saputri. Mugi kalilanana kawula nderekaken langkung-langkung kanya dumateng para sepuh ingkang sampun nandung kaping wiswa teges sampun pana ing pamawas lebda ing pitutur. Sarengan kawula nderekaken maneng puji astawa puji kunjuk ngarsa dalem Gusti Kang Maha Suci. Barokah ingkang lumentah dumateng kita sami langkung-langkung nikmat sehat sehingga kita sempat rawuh wonten papan pahargyan ingkang gindelar panjenenganipun Bapa Setiman Ibu Supatmi SPD SD kanthi manggih kawilujengan kalesnering sambikala. Selawat ugi salam ugi tansah kalimpana dumateng junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mugi-mugi ingkang kepareng rawuh saha njenengi wahan prasajan wonten ing kalodhangan dalu punika. Kaperangaken ewonipun umat ingkang badhe pikantuk syafaat ing yamul akhir mangke amin amin Allahumma amin. Sambet kaliyan atur kawula ngajeng keparenga kawula murawakani menggah menapa ingkang dados keparengipun kadang kula sepuh Bapak Suyono Marmo Mulyono sekalian Ibu Bibit ingkang kepareng lerem wonten ing tangkisan Tawangsari Sukoharjo Makmur. Caos suninga bilih tuinguni panjenipun Bapak Suyono Marmo Mulyono sekalian Ibu Bibit nggadhahi pepetangan kalian panjenipun Bapak Stiman sekalian Ibu Suparmi sekalian karawu estining manah kepareng angrakit cepaka mulya sajudu linantaran ndhaupaken putra kakungipun ingkang sesilih Titen Setya Mulyono pilih mireng tembang rawat-rawat ujaring mbok bakul simambiwuru kala wau enjang kirang langkung tabuh songo sampun kepareng kaijab populaken pramila wonten ing dalu punika kangge anjeng kabi menapa ingkang dados pepetanganipun kadang kula sepuh Bapak Suyono Marmo Mulyono sekalian Ibu Bibit katindaken tata cara nuwun inggih upakarti jangkeping tiyang Apolokrami. Sagung para pinispu sepingkang satu kinurmatan. Nuwun inggih panjenipun kadang kula sepuh Bapak Suyono Marmo Mulyono sekalian Ibu Bibit kala wau saking tangkisan ginarubyuk kadang sentono wontene ingkang kalar sepuh so panjenipun Bapak Suyono ngaturaken sembah nuwun inggih kanthi atur nuwun inggih assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ingkang kaleresanem ngaturaken sembah sungkem pangabekti. Nyuwun pangapunten anggenipun pinarak wonten ing dalemipun Bapak Stiman sekalian karawu mbok menawi kakalih rati randhet pramila kawula nyuwun diagung pangaksami wontene jangkep atur salajengipun panjenipun Bapak Suyono Marmo Mulyono ngaturaken majemuk komplit saha ngaturaken janur kuning ingkang rinika jalma kaprah sinebat panjang ilang wonten tigang rakit boten kula aturaken setunggal mboko sawiji ngengeti wedal lajeng ingkang angka kalih pakaian penganten setunggal pengadeg jangkep kalian pirantos kangge ngadi saira ing pangajap punangat mojo temanten kakung ing samangke boten kapiliyu kalian kenya sanes ugi ngaturaken jenean kangge punangat mojo temanten putri cacah wonten kalih setunggal potong kalung iso setunggal potong gelang sakala wau saking dalem panjenipun Bapak Suyono wonten klapa sacukilan so menir sajimpit katuraken tempateng panjenipun Bapak Stiman sekalian karawu sakala wau saking dalem kegandengan panjenipun Bapak Suyono menika kalebet sepuh ingkang taksih angleruri bedoyo kala saking dalem kagungan maindha setunggal kapasrahaken dhumateng Bapak Stiman saha kala wau para ibu-ibu saking dalem tangkisan minangka tali asih kangge Ibu Stiman saha tasih ngaturaken jlantang seta wonten 3 wontene peranganipun
ingkang angka setunggal pinangka urun serakah kegandengan panjenenganipun Bapak Setiman sekalian garwa taksih anglalui budaya saha adat ingkang lumampah menawi nggih gelar panjang ilang pramila wonten ing dalu punika katuraken amplop ingkang kalih pinangka urun pajangan wonten ingi amplop ingkang perangan angka 3 pinangka paseksen mugi-mugi kanthi arta paksen kala wau sineksenan sagung para pinisbuh para tamu ingkang kepareng lenggah wonten ing madyaning wiwahan sesanggamanipun Bapak Suyono ingkang temanduk dumateng panjenenganipun Bapak Setiman sekalian garwa sageta arawe-rawe rantas malang-malang putung kaleksanan wonten ing dalu punika. Sakala wau panjenenganipun Ibu Bibit telasan para gunawangsa ngasta oleh-oleh sagung para pinisbuh maliginipun kunjuk dumateng Ibu Setiman peparing saking panjenenganipun Bapak Suyono Marmo Mulyono ingkang boten sepintena kala wau sampun ngantos kapitang aradana ajinipun sedaya kala wau namung kangge sarana angraketaken anggenipun sami kekadangan ing pangajap sageta manjing bepisanan ngantos salami laminipun saha menawi ing samangke sampun ndungkap titiwanci sedaya peparing kala wau panjenenganipun Bapak Suyono Marmo Mulyono sekalian garwa mboten nyuwun liru Mas Picis Raja Brana namung putranipun kakung ingkang sesilih Titen Setyo Mulyono keparenga manggihaken kalian putra putri panjenenganipun Bapak Setiman ingkang asesilih Mutiara Dewi Prastyawati SPD ing pangajap panjenenganipun Bapak Suyono telasan para gunawangsa tansah nyuwun sih wilasaning Gusti mugi-mugi panggihing punakat meja temanten samangke manggih kawilujengan kalih seniring sambikala ingkang wekasan panjenenganipun Bagus Titen Setyo Mulyono wonten ing dalu punika kawula aturaken sawetahipun dhumateng panjenenganipun Bapak Setiman sekalian Ibu Suparmi SPD SD mugi-mugi kawengkuwa kados putra piyambak sampun ngantos benten-bentenaken menika putra mantu sagung para pinisbuh sepuh ingkang satu kinurmatan saha menawi samangke paregyan ingkang kinarep panjenenganipun Bapak Setiman sekalian Ibu Suparmi SPD SD sampun ketingal pratitis panjenenganipun katang kula sepuh Bapak Suyono Marmo Mulyono telasan para gunawangsa nyuwun pamit madal pasilan saking dalem wiwahan ing pangajap kanthi nyuwun sih wilasaning Gusti mugi-mugi paregyan ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Setiman Ibu Suparmi SPD tansah mangya wilujeng kalih seniring sambikala ingkang pungkasan mbok menawi sepen ing pambengan tebih saking Arwidu benjang wonten ing dinten Selasa wage nyarengi Surya 17 Agustus 2019 wanci tabuh sedasa enjang dungkap siang keparenga punangat mojo sarimbit kakanthi dateng dalam tangkisan saperlu kasuwunaken tambahing donga pangestu dhumateng sagung para pinisbuh saha katepangaken kalian sanak sedherek ingkang kepareng lerem wonten ing tangkisan RT kalih RW 9
Tawangsari Sukoharjo. Mekaten aturipun kadang kula sepuh Bapak Suyono Marmo Mulyono sekalian bibit lumantar kawula nglenggono mbok menawi anggen kawula matur so ngaturaken nuba rampi kagalih tumpang suh kawula tumadah aleberinging samudra pangaksami pepet pepuntone ngatur saking kawula billahi taufik wal hidayah Arido walinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal katur dumateng kadang pambiwara nuwun matur suwun. Wedharing pangandika saking panjenengan Bapak Rusman ingkang minangka surih sarira kadidine Bapak Suyono Marmo Mulyono. Tumuli sedaya wedharing pangandika ingkang sampun kepareng kababaring ayun tinampi kanthi sukabinging penggalih lumantar panjenengan Bapak Haji Sugiono. Wedal katur sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la qaula wala quwata illa billah. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah amma ba'du. Panjenenganipun Bapak Rusman mongko ngembang disebut luhur wonten madaning bagian prasaja ingkang kula hormati ingkang dipjuk dening para sedaya warga. Kula ingkang makili panjenenganipun kadang kula anem Adi Masutiman sepados nampi wonten pasrah panjenengan. Namung saderipun kematur jumbuh lentreng bangsa ingkang linambaliging Pancasila. Monggo panjenengan sami tansah kula dherekaken ngaturaken bisyukur alhamdulillah wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Ya tasah paring barokah hidayah sainayah dening atas panci ratri mriku kula panjenengan sami tesih dipun keparaken kempal manunggal silaturahim wonten papan mriku kan wilujeng ing sambe kala sirawung raos maring ngajeng aturipun sembah nuwun sewu mboten sembah sembah namung katur gending Gusti Allah Subhanahu wa taala salam paripun salam kula tampi kanthi sukane manah mangke kula aturaken jenengan kadang kula anem Adi Masutiman sekalian. Salajengipun panjenengan kang sampun sembodo gandhek sekar cepaka miyasa seli saking Wisma Parlemen dhateng Wisma bagian pun Bagus Titen Setyo Mulyono. Insyaallah nika mangke mboten sampun dumugi titi wanci badhe kapanggihaken kalian Roro Mutiara Dewi Prastaning Wati sarjana pendidikan putra putri saking pun Bapak Setiman Ibu Suparmi SPD anut adat Wididana ingkang tasih lumampah wonten ing Kampung Kutaraja. Salajengipun paringipun sarasarana jangkeping Apala Krama setunggal Mbok Saiji mboten kula wangsuli sampun kula tampi kanthi jangkep bebasan sarikma pinarasasa mboten wonten ingkang kalempit. Salajengipun panjenengan minangka panekaning temanten kepareng kala lenggah piniji wonten papan kang sampun semadya sinambi paring donga pangestu wontenipun wisudan wanci ing dalu menika. Salajengipun ugi temanten badhe kalungkan wonten kursi rengga wisudatama. Mekaten panampi saking piyambakipun kadang kula Adi Masutiman sekalian ingkang lumantar tur kula ambo beliau kula matur katlaken saklepan diagung pangaksama. Minangka padha lan penggalih atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun. Atus sing pangandika saking panjenengan Bapak Haji Sugiono pratandhani sampun kepareng purna sampun lampahipun keng tata cara wedharing pasrasa panampi ing lajenipun para tamu. Lampahipun tata cara bargian kalenggan menika krana sarining bargian dha panggihipun pinenganten sarimbit Roro Ayu Mutiara Dewi Prastiawati Swidi wasangka Bagus Titen Setyo Mulyono hanya kati dumateng pinenganten Pak Westri. Lus manggaken tan kantun panjenengan Ibu Ngganit ingkang pinangka juru kepareng pujangga panggihipun pinanganten sarimbit kula sumanggaken mboten kanten lepen katur panjenengan Ibu Kristina SPD miwah Ibu Sri Suparyani SPD mugi kepareng hanganti pinanganten pawestri. Yen salajengipun mbok bilih sampun rampit miwah satata ing sedayanipun kula sumanggaken katur panjenengan Ibu Ngganit mugi kepareng hamanggihaken pinanganten sekalian. Para tamu sepisan malih nyuwun tambahing pandonga pangestu mugi tansah rina jana dhumateng pinenganten sarimbit anggennya kepareng sumedya nyanyadang wahyu judu
mugi enggal dumugi gizi ing gegayanipun sepisan malih nyuwun tambahing pangestu katur panjenengan Ibu Gandit kula sumanggaaken lahing kono ta wau arep tidhem kang swasana hanyarengi dhapanggihipun pinenganten sarimbit gending ageng lancaran kodhok ngorek lumantar kadang-kadang El Ajafanes moga arep tidhem permanen arep sirep arep tidhem permanen bebasan ora ana kang kuwasa anyabawa bebasan tunggak kayu samudra aldaka datan kuwa anyabawa widaya pangaribawaning temanten sarimbit anggen nyanyadang wahyu judi pinenganten pawestri kakanthi panjenengan Ibu Kristina SPD miwah Ibu Sri Supara Yani SPD samana lon-lonan lumampah ing samana ndung kaprapta ing sasana pamujaya pamingka Nulya hamrebegi keng putra pinenganten sekalian pun Ibu Gandit saking Sanggarias El Ajafanes hamrebegi dhateng pinaharga kekalih tumuli asta catur katumpuk dadi sawiji kang mengku suka pasemon wus manunggaling cipta rasa miyang karyanipun sesarengan lelumban ing madyaning bebrayan agung pawitan kang katresnan kang sejati ya kang suci linambaran panguwasaning Gusti kang akarya loka ya kang akarya jagat sinembuh kidung puja mantra saking panjenenganipun monggo pujangganing panggih Sudamala mala temah sirna rahayu rahayu sagung jumlare mugi Kang Mas Suryana samana wis kadya wis katarima panedha pamintanipun wis jajar sumanding yekti tandha yen kalungguhan iki dadi judunira sejati donya prapteng ndelahan kadya wis katarima panedha pamintanipun pinenganten sarimbit kacipan sindra hamrebegipun kang putra Bapa Sutiman sekalian ibu tinuntun margi kautamen wani marang bebener wedi marang kanistan maya lampahe Sri Tinon pasewakan
persiapan kangge kanca-kanca Karang Taruna dusun Kudorejo babaring tata cara lepas hujan. Lulus Raharja wilujeng di sekolah menggadhau panggihipun pinengeten sekalian Rara Ayu Mutiara Dewi Prastyawati Yasmidi mewah sangat bagus dinten sedaya mulyana kepareng sinasmiten lenggah jajar sumanding wonten sasana hadi mulya ya dampar winangun para tamu bagian kawengku kalenggan meniku Bapak Setiman sekalian ibu tumuli para kadang-kadang Karang Taruna mugi kepareng babaring tata cara ingkang kaprahipun sinebat piala lepas bujang kula sumanggaken dhateng pangarsanipun para kadang Karang Taruna mugi kepareng daya-daya hanya ketimimah satata wonten madyan ing kalenggan menika san malih katur para kadang-kadang kula sumanggaken lancaran muda-mudi lumantar kanca-kanca LA Javanes. Panji ampun kiranging pamengku bilih karenggan menika kasuwun saking pangarsanipun bagian saderengipun kepareng suwanipun para kadang-kadang Karang Taruna kalajengaken waosan utawi daring doa saking ingkang kepareng meratitisaken nuninji Bapak Dr. Andes Sugiyo Pranoto M.Hum sepisan malih katur ingkang winenggu sagunging pakurmatan Bapak Dr. Andes Sugiyo Pranoto M.Hum wonten keparengipun ngungkuraken palenggan tumuju wonten sasana ingkang sampun pinanci kepareng merantitisaken waosan doa bilih sampun samekta satata ing reh samukawisipun sasana swasana minggahipun panyambunging wara katura sawetahipun semoga